bingkis khusus kanggo bapak ibu tuan rumah. Kanggo Patrik sing ana ning Polsek Widasari. Lan aja kanggo kang pekelane kanggo Bonang sing dia jenggot racun. Keutuhan cinta. Oke, Monik Laksana. Yang punya Age Production. Orang ketinggalan kanggo penganten. Ngomong aja. Aja ketinggalan yang punya WN Production singanani Subang. Singanani Taiwan, singanani Hong Kong. Mimerima, mimerima. Aja kelalen kanggo grup penganten, Abimanyu, singanani Hong Kong. Mas Hendrik yang punya kota Malang. Abimanyu singanani Hong Kong Age Production kang bekel alam kang bonek sing dia karangane kanggo tamu undangan terkasih kanggo Patri sing dia Polsek Widasari. Sing Depolsek Widasari.
Sirawatun jauh, matur kesuwun sanes.